Aku wis entuk dhuwit di sing 2000 dingi, tak balekne. Wah, terus iki saya rampung nih iki saya wong coba malah mendungi ra malah ngelapin coba weh. Kae bocahe ning kono. Kayaknya ngapa ya ini malah hari ini. Nyoto. Duite, Iki duit apa lho, Mas? duit sing 2000 wingi lho, duit setoran kae. Kan aku ngomong nek sing 2000 aku sing 1000 kowe. Lah iki aku entuk duit, lah aku sing 2000 tak balekne. Iki jaremu duit THR DI kae to, Mas? Iya to. Ya kuwi idekku dhewe ndek iki wong aku ora duwe duit. Lho duit wis kadung entek iki piye iki? Lah mbok to ditetok nggih apa aku ya ora arep duitmu. Ya wis to ngono sik ya to. Aku tak bali sik. Enggak, lah tenan to. Cik piye iki malah duit kadung entek. Kira tau ngapa meneh. Ya dieselnya apa iki? Lah, beli diesel kayak ya. Nah, iki kan beli cair. Wah, kaya nek wedhuse sapa kan? Wah, anggur kaya malah cepet cair kayak. Oh, lah iki, ngene sapa iki cencang nek kene iki? Nah, iki nek iki genah A1 iki. Mas iki ger gekne kancane ae ngapa. Ha iki. Nah, iki langsung glene bakul langsung cair iki. Kae ngopo bocah kene kono ki? Kae kok jojo wedhusku didol meneh. Kowe iki ngopo ning kono? Mujar konangan neh malahan. Rene ya. Sajur rek iki. Nek ngasek wedhuse mbok dol neh turu njaba kowe. Aja melu turu aku. Ora lho, Bu. Iki mawe aku gur ngindangi kok enek wedhus anyar iki wedhuse sapa nek kandang iki?